yen letusane Gunung Kelut kuwi ana gambar nganeh-aneh ning langit-langit, ana ing mendung, ana ing kaya lintang, ana sing kaya kilat lan liya-liyane. Kuwi sejatine apa? Rama Semar. Apa? Niku napa gambar-gambar kados ngaten sing wong tiang-tiang ngarani niku raksasa. Oh, raksasa ki jahat. Oh, leluhur ki jahat. Ora ngono. Kuwi wong-wong sing lagi ya wis kuwi ngono jenenge pareidolia. Apa kuwi pareidolia? Pareidolia kuwi gambar samar-samar sing muncul biasane ana langit, ana mendung, ana lintang. Jan kuwi dipoto kuwi kena. Nah, gambare mula kaya sing ana muncul gambar raksasa, kaya gambar ngopo kuwi jenenge ndas banteng lan liya-liyane. Ana tulisan ing sing saka donya liya, ana tulisan ngarap, ora apa-apa kuwi jenenge kabeh pareidolia. Mula aja kaget yo. Sejatine sing gambaran mumbul ning langit, sing ana mendung, ning ana kilat, pas dino meledos Gunung Kelut, kuwi gambaran saka peristiwa kekuatan gaib. Kekuatan gaib iki ya kekuatane para leluhur sing gelem karo aku nyengkuyung supaya ngredam mledose Gunung Kelut, supaya aja ngancurne wong akeh. Mulane saiki yen kowe pengen ngerti, ayo kuwi gareng Bakong ke Petro kuwi wis saiki foto biasa, wis nang air apa-apa wajahmu yang biasa toh. Nanging yen kowe lagi kerja berat, katakanlah ngangkat, ayo mau ngangkat kayak fotonen mesti praupane si wajahe si Yogong ya raine kuwi iso kaya meteng kaya piye, ya kuwi sing diarani pareidolia, perubahan wujud. Nah, mulane kekuatan leluhur sing muncul kabeh kuwi ora usah digawe, ora usah digawe sirik, ora usah kuwi ngono pareidolia. Mulane kuwi bener onone ya kuwi kekuatan saka gaibe para leluhur sing nguyung supaya mletuse Gunung Kelut ora ngakeh korban jiwane. Mula saka iki rakyatku kabeh, masyarakatku kabeh Jawa, kowe ngertenono para leluhur, ngertenono para leluhurmu. Yen para leluhurmu kuwi sing bakal bisa nyengkuyung ngayomi yen ana kedadian sing kok ngene. Ning aja kaliru. Kabeh leluhur Semar Gareng Petro Bakong aku iki kowe kabeh leluhur kabeh iki mau memang kabeh saka Gusti Kang Maha Suci. Mulane leluhur kae mau pengen ngredam yo nyuwun marang Gusti. Si Tunggul Wulung kae nyuwun marang Gusti. Sing liyane saka Segara Kidul yo nyuwun marang Gusti. Ora ana critane para leluhur kuwi mungsuhi Gusti. Mula kuwi reng rungokno Petro Bagong barang kuwi aja salah pinapa. Yen leluhur kuwi yo nuwun marang Gusti, Semar aku dhewe nuwun marang Gusti supaya kejadian kabeh ing alam donya iki supaya ora nemen-nemen. Yen alam bergerak kuwi mau nemen, ayo eling marang leluhur, nuwun marang Gusti, kita bakal selamat rahayu wilujeng. Ya kuwi sing diarani Sastra Jendra Ayu Ningrat Pangruwati.